prioritaske untuk apa kuwi? Fasilitas umum karena tamu sing berkunjung nang Budur saka ndi-ndi akeh setiap dinane. Tapi misalnya kita ambil sing rada katakan mungkit lah ngono lho. Mungkit mereka ditata karena pusat pemerintahan Magelang nang ngono. Tapi nek misalnya kita ambil lagi sing kaya Ndukun, rada munggah meneh. Kuwi mungkin rada rapatio kaya kerumat kaya nek sing ketekan tamu-tamu wisata. Luwih diprioritaskan sing ketekan wisata ngene ya. Kabeh setiap nang kota ya tesih diprioritasasi sing cedhak keramaian karo cedhak kepemerintahan kuwi kok. Termasuk ayo kuwi to. Borobudur mungkin kuwi. Segala sesuatu mungkin cen ora mbek pemerintah. Misalnya dhewe pun nek misalnya sing apapun yang kita punya iki nek selagi iso dibina yo kita bina nek ra iso dibinasakan sing ngono kuwi. Pilihane kan ming loro kuwi. Ngene to. Ya ra iso Kono iki dibinasakan. Nek kene to kono kan nggawa nganu apa jenenge nek kene alat transportasi kan ono bis, ono kopata, ono ojek, barang kono ya ono ra ngono ki. Ono, cuman nek nek kono listrik luwih nek Malaysia iki terutama kaya ini luwih jadul-jadul. Apa sih jadul apa nih maksudnya? Bis-bis iki zaman wek biyen. Oh. Zaman wek sing digeblok-geblok itu. Zaman wek di Ramayana biyen. Tapi saiki je beredar nang Malaysia. Oh. Kaya Kopaja zaman biyen ya, Kopaja. Nah nek Singapura kuwi mungkin memang luwih maju niki nek aku nang Indonesia sejauh iki aku kerja nang Gembul, ora ana Gembul lah. Aku munggah tol kaya nganti ra ketung. Kuwi rong tau pisan-pisane petuk Lamborghini. Nang Singapura Lamborghini lho gonong pasar. Singapura kuwi. Kono wis dadi cen negarane ya cen si samping ki ya maju mungkin ya perekonomiane ya wis apik ta wis nek Singapura. Tapi sisi lainnya nek nang Singapura ngene lho Dan. Mereka sing wis usia lanjut kan nang kono ora ana batasan usia untuk kerja iki. Nek nang Indonesia kan dibatasi. Apa kuwi swasta maupun negeri. Saiki nek negeri kan sekitar 58 tahun wis pensiun. Nah, swasta pun sama. Maksudnya swasta ketika wong iki wis kaya ora produktif banget, mesti bakal tokke diganti sing di PHK ya. Tapi nang Indonesia kuwi menang iki piye yo? Cara dhewe sepuh ki anake ling rumah tak dhewe kene tenanan wis ramah kerja Pak. Genten wayahe aku sing anu. Tapi nek nang Singapura iki karena memang mungkin biaya hidup tinggi siji ning kono iki tempat tinggal ki ning apartemen. Jarang wong sing duwe lemah karo omah pribadi nek ramene wong saking sugih ra duwe. Karena nek Singapura kan ming negara sing di mana bagian saka Malaysia to yo dimerdekake to. Jadi secara lahan iki den negara niku ora duwe ombo ngono lho. Nah nek kok dimiliki masyarakat otomatis negara lainnya niku entek. Kan. Dadi ning kono masyarakat iki gogoke nang apartemen. Dadi dhewe gogok yo mbayar kontrak. Kono ki biaya apa men di omah dhewe ngono jan pajek ya saking larange saking larang. Dadine mau oke-oke juga kaya sik wong awake bule-bule kan oke-oke kan madon nang apartemen-apartemen ngono kuwi. Intine ngono kuwi wae. Gaya hidup heeh. Kuwi selama ajal rokok ajal ndak nang apartemen kuwi kan tetep bayar le. Bayar. Ya mesti. Bayar ning ora hak milik to. Ya ora kok. Ora. Sewa. Nek nang kene kan cara dhewe njikuk perumahan akhirnya iso dadi hak milik nang ngono. Kuwi kaya nang rumah susun ae bare ya. Kaya rumah susun ngono. Rumah susun kan. Ibarate ngontrak ngono to. Tapi kan sak jegeng urip lho. Dadi repote yo cara dhewe nang kono yo tuwa. Ya mungkin aku ra muni ngono enggak. Biyen nang Cina iki ana satu tradisi nang endi nek wong tuwa iki ora produktif. Kuwi diguang nang jurang. Nang hutan buat kita itu. Kuwi tradisi nganu ya. Nah, kene terakhir aku ndelok iki kan lho apa? Kuwi nang Jepang itu ya. Cina Dan. Jepang atau Cina kan? Cina karena emang nek Singapura kan ya padha kaya Cina gitu. Karena emang nek sing wong tuwa ora produktif kuwi hanya membebani mereka sing ijeh Sing produktif ya. Kaya anak-anak. Karena satu nek aku kembali nang pribadi. Ketika iman ki ora ditanamke nang setiap diri manusia ki, dhek mikire ming donya tok. Kaya-kaya ki ra ono kehidupan setelah hidup ngono. Nah nek aku kan akhirnya nang Cina ngene. Pernah ono cerita ngene. Jadi sak keluarga kuwi anake ndek bojo. Nah, awal ndek bojo ki kan duwe maratuwa wis sepuh, wis ora produktif.
Awal-awalnya si perempuannya masalah kayak mote ketika dia harus ngerumat orang tuanya Tuane, rapopo. Nah begitu dia duwe anak kan yuk repotnya saya nambah. Akhirnya dia mulai ngeluh ketika dibebani mertuane ngono lho. Nah akhirnya dia kan tetep omong karo bojone sing lanang bahwa tradisi nang Cina sing nang ndine wong tua ora produktif iki go nang gunung diuncalke nang jurang. Nah akhirnya karena memang mungkin sing lanang iki kalah karo sing wedok mulai gawe keranjang sing bakal nggih nggawa wong tuane iki. Nanti akhirnya keranjang iki dadi wong tuane iki ditareni. Pokoke wis gelem ra gelem tetep kudu tak guang terane. Akhirnya wong tuane digendong digawa nang gunung. Nah, ternyata ora disadari karo anak iki mau, sing cilik iki melu ngetutke jebule ngono. Nah, mbasan sing tuwane mbahne iki arep diguang nang jurang. Sing anake cilik mau iki weling karo bapakne. Pak, mbah diguang ora apa-apa ning keranjange aja ngono. Hati napa? Asuk nek bapak tua tak gengguang bapak genti. Terus wong tuane digawa bali. Dhek ora iso diguang karena memang entah itu karma atau apa iki ono. Apa yang kita perbuat itu yang akan kita tanam. Tuwa. Jadi misalnya dhewe ora gelem nglarani ya aja nglarani, nek dhewe ora gelem dibuang ya aja mbuang. Karena siklus urip iki ngono kuwi. Jadi apa sing kita ajarkan ya wis bakal kita unduh. Nek cara kok kuwi wong tuane diguang, ya bener anake nek ranjange go bali sok tak gengguang bapak nek tuwa ngono ya. Dadi mikir ya. Nah, kan ya akhirnya dadi mikir. Nah, makanya setelah kuwi ya tradisi Cina sing ngono kuwi kayane saiki wis mulai berkurang. Ditiadakan apa piye? Ya mungkin paling enggak berkurang karena emang secara manusiawi ini ora ono to nek jeneng wong ngono. Kuwi nek nang Cina ya. Nang Cina kok iso Berarti apa kuwi? Anti berarti nganu ya paling penake tetep urip nang Indonesia. Nang Indonesia di garis katulistiwa ki ya. Aja meneh kok nalikane ade urip. Dhewe wis ra ono lho. Ijeh dijaroi, ya ta. Kuwi nang Padahal ijeh Indonesia. dieling-eling ijeh dirumat ngono. Kuwi ade ra ono. Apa meneh kok ade ijeh urip kan ngono. Tapi nek nang luar ya ngono kuwi. Cina lho wis nganti gawe kayak to sing kaya kapsul sing bunuh diri. Nah gitu. Cina barang bunuh diri. nek sik di bunker-bunker kiamat ya paling ya darah kuwi ya ana ya. Ana saiki. Bunker kiamat iki ndak ya Luar-luar wis do gawe. do gawe bunker kiamat iki ketoke kepiye to dipikir yo. Kiamat to gawe bunker. Kuwi arep ngumpet ngono kok. Arep ngumpet kuwi paling critane kuwi. Ya kiamat iki wong ana loro to. Kiamat sugro karo kiamat kubro. Bencana alam ngono kuwi ya, Mas. Lah wisata Ya ora salah. wisata sing mau kunjungi apa kowe? Pirang tujuan kayak wingi karo. Kuwi nang Malaysia karo Singapura iki rong dina nang Singapura iki nang Universal. Saya kok wong akeh banget ya. Kok ora wingi ora ana kaya sampean ki ora protes karo sapa juragane iki daripada aku di apa di piknik nang endi Singapura Malaysia mbok nganu dan kula-kula diumrohke wae. Kata-kata kuwi mesti ana sing nganu ana ya. Nek kuwi cenah wis dadi agenda tahunan saka Oh, wis kayane dadi misale tahun iki nang Singapura. Paling Nah, tahun esuk iso nang Eropa, iso nang Timur Tengah. Ning tetep kaya samane sik wis tau dicatet iso melu meneh ton. Nek mulai tahun sesuk kene kualifikasi. Dadi misale kaya sing Gini. tekone tertib, kerjane tenang. Kayak kerjane, kan saiki nang nggon gawean ana penilaian. Oh. Dadi nek perilakune dhewe buruk, kerjane apik ning kok karo kanca semua anu ngene yo sing tukang bijine iki ra seneng ya, dhek tetep poinnya rendah ngono lho. Sedangkan sok poin sing tinggi sing tertib orane, rajin orane ngono. heeh, dadi kok dukun bener-bener Berarti kabeh di nganu. Kabeh berarti dinilai kabeh kuwi saka sopan santune karo kancane apik. Sosiale ro Karo kanca. Kabeh. Apa kuwi Juga carane daftar hati. Ning ya tetep nganu ya tetep di antara satu oke semono nggon gembul tetep ana sing cari muka. yo ono. Oke mesti ngarane aku. Lumrah karena nek nang Indonesia wis jeneng wong kerja sikit-sikitan wis umum. Dadi Ngendi-ngendi ono ya. nek kaya bocah-bocah kancaku sing sak leteng iki kene yo luwih pasrah nang endi. Wis lah nek yen rezeki lak ya ora nanti-nanti jeneng ngono. Dadi Kudune ya. dia peraturan kuwi enggak akan merubah pribadi seseorang. Cara misalnya biasanya guyon ya toko guyon. Nah iya. Walaupun nang kono iki nek cara guyon kok guyon iki Sini guyon maton lah. ngono kuwi terus dinilai buruk. Berarti nek guyon-guyone tetep dinilai ya ana penilaiane to. Ngono omongane pas
ora apik ngono tetep karo sik ngono Kalau sing tukang nilainya dibiji. Padahal ada sing diguyoni kadang ya ora serik, tapi nek sing nilai kok ora seneng kuwi tetep dinilai buruk.